sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Lho penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampeyan kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan Kalau wayang itu semakin lama itu nyapa iso pren apa wah urut apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampeyan semakin lama semakin cantik. Ya. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir kang sarta batin. Oh ngono. Mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku kang sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya ya yang iya. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumiak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono. 43 tahun. 43. Angkane papat karo telu ki dijumplah 7. Oh 7. Muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Kun Pak Asop. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono. Sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya, Mak. Iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngiras paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning isore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak. Iya. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya ta. SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Aku mlebu SMA tahun 2016. Aku 2016 melu festival dalang muda tingkat provinsi. Oh ngono. Menang 2016. Kuwi kelas 1, kelas loro SMA tahun 2000 pira kuwi berarti 2016 17 ki melu lomba Kang Mas Mbakyu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokai kebak barokah tenan. Oh iya ya, Mak. Iya. Mergo aku ngrumangsani no. Ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi jembar. Oh ngono, kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya, Mak. Iya.
Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Loh, Ma. Amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Kan biyen tahu. Tahun 2016 aku murid anyar ning kene. Rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa. Raisa, ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa, udan deres lho. Udan deres, gedung juang. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbok cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh tasih. Men Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Oh heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Aku wayangan pertama kali ning semasa iki ning jero gedung. Ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan sah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Ini pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Kowe tak aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya caosis ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo. Lah iya, rapopo aku ya. Saiki diteruske Pak Asop Burita Leren, Pak Asop. Iki Pak Asop, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Iya, aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengi di spend kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Ngono. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Lo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja enggak apa-apa." Oh ngono wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamrih mergo iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 wayangan ping pindho biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning siseng limbukan ngene iki, aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku ngomong ning limbukan.
Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Salam. Omongane Akbar Salam. Aku nek wayangan ning semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Oh, ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh, ngono. Lati pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Woi. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya. Iya luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah petang tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kete. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Ternyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki kuwat duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Kan jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa apa enek? Jenenge elek-elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya to, Nunu kan etan tuabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho? Kacuk elekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya, beyo. Nek tabrakan nek kerep lho, no. Oh iya. Iya, kudu jenengne anak sing apik. Angka 2 ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama jedot cara Blitar. Oh ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka 3 kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis 3 ki tercakup, wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi, iso nata urip dhewe. Wah iya ya Mak iya. Yo ndonga bareng-bareng Nak. Moga-moga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu bermutu nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis tak mrene. Suwe bakal pisan ora nunggu kabare
Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, ting memprioritaskan babakan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya mak iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya mak ya. Alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngempungake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Ngono, Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Sepati cok. Kutang tang tak tang ya. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, Nggak mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku.
iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok iso tekone Keri lho Mas. Heeh. Teko Keri aku bar kok Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Iya. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok mbak. tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya Adalah orang pertama ya. Kamu ngoy pacare Akbar pertama ya ning semasa. Terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku teko jam 11, teko setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teus. Wis ning kene. Ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampeyan kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku toh. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi, Kang? Sapa no. Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya toh? aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lo tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Ya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya, Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Mas Dik SMA 1 Nganjuk. SMA 1
Nganjuk. Oke, semasa ya Mas. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nek bermutu apik banget. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Wih jangan sop, nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to Kang Mas? Yang duduk di depan, di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih loh masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah, yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Jawa Tengah bosan pengembangan jeruk utang sampai desa ngadesa sampai dina minulya simbang lima pikuno bukan cerah dapat Tuhan ngomong simbang lima dia ikut dosa Ing kutha Semarang Laiki malinge. Oi. Sekrabala kang tumingal perang campo samya medali bertatet wilating kota dan mangkong manguncang niti benjang sangat cimicil ladinya ngedali wuwus
Prasta Surawilaga kaya buta Singa wregil pasti jangga dendanya mangambak boyo Mas miber panonku pating kalebyur durung swenggonku entek dalem iki malinge sing nyidra sekaring kedaton Ngastina Dewi Banawati Dewan Aswatama Aswasuta utama Aswa jaran Suta anak utama apik kowe iki anake jaran sing apik babu parat slendro sing dadi rasaku slendro sing dadi jiwaku Anoman balekno Dewi Banawati Dewi Banawati bakal tak balekke marang negara Ngastina yen dadane Anoman wis pecah wela dalah sugih kendel Bondowani wani karo Swatama sing tak wedeni apa-apa legan golek momongan pupuna golek pacangan merangi tatal grajawu lena kaprayan lahir batin ora ilang tak kedepot badadawul sati gawe aja takon dosa kowe Wah! Wow! Hey! Ah! Oh! Boy! Nyekatan yang berwalang Anoman tandangmu. Ah! Oh! Oh! Oh.
ngajak ning ingon-ingon kebun binatang. Maju. Hit, ho. Hei. Ho. Hi. Ho. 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 Ya. Ho. Semikat. Ho a i o. Lo hey. A o a. Ha. Et ha. O. Yo, palaran sih. Oh. Kebarat si murang toto mani tanding kelawan mami iki satriya nuwe cedayeng palu konsa yakti apa siratan ajre sing ngalena prapteng lampung katokno budinira siramasti bakal lale satria ambyu barang mangarso Nek wayang. Da. Hey. Hoi. Ho ha. Hoi. Ho ha. Cemingkat. Top. Hoi. Hey. No. Hey. Ah. Oh. Hey. Ah. Ah. Ya. Oh.
Allah, anak buah Heru ya ning. Sis. Iki. Kok kathok enek tulisane Maji ya. Ayo ndi kura liyane. Kabrabak sro kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda rayoli binentang desmalaning rat leketeking jagat gelah-geleng bumi panusmaning jajelanat sukertaning bawana Anoman dingesakne malah nepak bundulan kethek bosen urip kethek wis jeleh ngemut legining gula kethek wis bosen nyawang sorot ing srengenge. Anoman, ratel nenggala cepak swargamu kowe. Ya, ya, ya. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari mulat mangandhap katingal wanudya yukura ageng ing weladalah kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan yen Kurawa aku ngadepi isih saguh ning yen Nalendra Mandura Prabu Baladewa wis ngetokke pusakane Kyai Nenggala Anoman ora wani ngadepi eling-eling Nata Mandura Prabu Baladewa iki isih kakange Nata Ndrawati Prabu Kresna kamangka Anoman ana ing jaman Mahabharata ngabdi ana ing sinuwun Ndrawati Prabu Kresna ya tinimbang ora dadi gawe luwih becik Anoman nyimpang dalan aku bakal bali ana ing pondok pesantren Sumur Jalatunda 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 Astagfirullahaladzim ya Allah. Masya Allah. Puh linting ya Allah, ya Allah. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah Allah Allah
ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha murah. Antarja gade kanca Antasena Al Ikhlas kuning Kiai. Iku amung sawiji kang nyukupi kebutuhan saya tanpa putra uga lan yali walan yuladet ora ana sawiji kang ngandani lan ana kang sinembah amung zat maha murah lan ana kang sinembah amung zat maha ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du. Subhanallah, santri-santriku Torjo Tut Antasena kula wonten dawuh Yai, wonten dawuh Yai. Apa, Mbah? Sepisan ora lali ngegungke rasa syukur marang Gusti Allah, Gusti sing murbeng dumadi, Gusti sing ngecat Lombok Ijo. Lanang kaloro ngaturke salam sholawat kanggo junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang wis bisa nggawa umate saka dalan kang meteng dedet lilimengan tumekaning dalan kang padang jinggelang. Ya Allah, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ba'du. Antarja wonten dawuh guru. Tut wonten dawuh guru. Antasena apa, Mbah? Sumurupaya pawitane wong meguru kuwi kapercayan. Yen kowe Antarja Gatotkaca lan kowe Antasena wis percaya sak wutuhe marang Kiai Dawaluddin, mesti bakal katekan kang mbok jangka, kasembadan kang mbok gayo. Saiki aku arep bakal takon marang kowe cah telu. Wis madhep mantep apa durung anggonmu meguru marang aku? Sampun Kiai, sampun Kiai. Wis Mbah, wis madhep mantep aku. Ya. Lah yen ngene kowe wis percaya marang aku kang selaku dadi gurumu, enak? Ora bakal duweni rasa wigih kang sarta ringa-ringa, anggonku bakal nuturi marang kowe kabeh. Pamriye apa supaya kowe bocah telu padha slamet dunyamu ya slamet akhiratmu. Ngene ya, Le, slindruh sing dadi rasaku. Wong urip aning alam donya kuwi wajib bekti marang limang perkara. Sepisan bekti marang Gusti kang murbeng dumadi kanthi cara nindakake parentah lan ngedohi cegah. Mekaten Kiai ya. Angka loro bekti marang wong tuwa sing wis ngukir jiwa ragamu. Angka telu bekti marang maratuwa yen kowe besok wis rabi. Napa kudu bekti marang maratuwa? Amarga maratuwa sing menehi dalan kenikmatan sing donya tanpa timbang wujude bojo. Angka papat bekti marang guru utawa dwija. Guru dibekteni mergo sing ngulang lan minterke kowe. Wiwit kowe durung iso maca dadi iso maca, wiwit kowe durung bisa nulis dadi bisa nulis. Angka 5 sing pungkasan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ba'du. Angka 5 kowe kudu bekti marang undang-undange negara.
undang-undangin negara kowe urip ning Nuswantara kudu ngabekti marang undang-undang pranataning negara. Yen 5 perkara iki mbok lakoni, bekti 5 perkara iki bakal slamet donyamu, slamet akhiratmu. Kang Gatut. Piye Antasena? Kang Gatut. Piye? Mosik to? Awake dhewe iki mrene ndang takon apa perlune. Ngono. Awake dhewe ngono kuwi lho, Kang. Wingko nek ceramah sewengi ndak rampung, ngono. Ora nek enteke ndang takono, awake dhewe iki rene iki janjane ora arep meguru, ning arepe goleki ilange Petruk. Ngono lho, Kang. Mriki. Panemban Kiai Dawaluddin. Ya Antarja piye? Kula sowan dhateng mriki niku saklintunipun badhe puruhita dhateng Jengandika. Badhe wonten babakan ingkang badhe kula tangletaken dumateng Jengandika Rama Panemban Kiai Dawaluddin. Sing kok takoke apa le? Ngaten Panemban, para pepunden Pandhawa niku rak awit siyen mboten nate pisah kalian para punakawan. Lah kula datang mriki niku badhe madosi ilangipun punakawan Petruk. Petruk ki panganan apa? Lho niku sanes niku tiyang. Oh menungso nggih. Abdinipun para Pandhawa. Dados kula sak adi-adi kula sowan mriki badhe madosi murcanipun Petruk. Monggo Sang Panemban. Mbok menawi paduka mangertos Petruk sak menika sampun pejah napa taksih urip. Kowe tekok Petruk isih urip apa wis mati ngono ta? Nuwun nggih, taksih urip napa sampun pejah Panemban? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk isih urip, ya pancen isih urip. Yen kowe percaya Petruk wis mati, ya pancen wis mati. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung trong tung trong tung trong tung. Piye Kang? Gumantung rasane awake dhewe. Nek yakin Petruk urip ya urip, nek Petruk wis mati ya berarti Petruk wis mati. Takonono nek awake dhewe sing percaya nek Petruk jek urip, saiki ning ndi cae? Rama Kiai, piye Antarja kula badhe tanglet malih. Tekon babakan apa? Kula pitados, kula percaya Petruk niku tasih urip. Ya banjur sak menika kula badhe tanglet Petruk sak menika nek menawi Petruk pancen bener-bener taksih urip, Petruk mapanipun wonten pundi Rama Kiai? Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Yen kowe percaya Petruk ana jagat kulon, ayo pancen ana jagat kulon. Yen kowe percaya Petruk ana jagat wetan, ayo ana jagat wetan. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Trong tung trong tung trong trong tung trong tung. Piye? Kakang Antarja piye? Trong tung trong tung trong trong tung trong tung. Musik ta? Trong tunge iki engko ngono. Nek percaya Petruk ning jagat kulon ya ning kula, nek ning ngetan ning ngetan. Meguru karo wong kocluk. Mbah Antasena piye? Aku percaya Petruk isih urip, ora manggon ning jagat kulon, ora manggon ning jagat wetan. Aku percaya Petruk urip cahe ning kene. Endi cahe saiki? Gumantung rasamu dhewe. Wes, iki nek terusne iki nganti jam 7 isuk iki. Ngene ya Antasena. Aku ora perlu jelasne, ning tak duduhi kata kuncine. Kata kuncine napa? Petruk ora sah mbok goleki, mengko nek wis wayahe balik, mesti Petruk bakal balik. Mbah, ye. Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos. Jawaban kok ndak menentui piye ta?
Aku malih ora percaya yen sampeyan ki kiai sing winong wong ing dewa, kiai sing wis weruh sadurunge winarah. Jal, saiki aku arep takon. Bariki arep enek kedadian apa? Kowe tekon bariki arep enek kedadian apa? Ora sangku gumantung lho. Ndak kok. Bariki ditanono Antasena, heeh. Kene arep ketekan Anoman nggawa Putri Ngastina Dewi Banowati. Yen ndak percaya buktekno. Padha becik lakumu Anoman ndering Sambikala Kiai. Kowe bar dikeroyok karo Kurawa. Iau ora. Inggih, leres Kiai. Ning kowe mundur mergo Baladewa sing maju nggawa nenggala. Iau ora. Inggih, sowan kula mboten ijen panemban. Kowe nggawa bojone Prabu Duryudana Dewi Banowati. Ya ampun Anoman. Iki apa wis tekan pondok Sumur Jalatundha? Sampun Sang Dewi. Lah ndi gurumu ndi kiaimu? Kula aturi madhep teng wingking niku Kiai Dawaluddin guru kula. Ya ampun Batobat. Ganteng cempe Anoman. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah amma ba'du. Kucluk. Enten apa to yo? Kula badhe sambat ning isin wonten santri-santri paduka. Anoman, kula wonten dawuh. Wonge nek ora duweni keperluan begadang aja begadang, turu. Nggih. Antarja, kula wonten dawuh. Sesuk subuhan sing adan kowe. Turu. Ora entuk santri turu bengi-bengi. Nggih. Aja lali wijik sadurunge turu. Nggih, Rama Yai. Are kaca, bubuk. Wis wengi. Nggih. Antasena, kowe aja mbling le. Turu wis bengi, ngono? Aku ngerti ajane. Mbah Yai arep nyenuk Mbok Dul. Astagfirullahaladzim ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Amma ba'du. Kowe muridku kok nakal dhewe kowe. Aku kok mbok Ludo arep nyenuk Mbok Dul. Iki kok nek tak senuk tenan piye? Ya Allah. Pripun yo? Sakit napa keluhane napa enggak? Badhe konsultasi napa? Yai, pripun? Aku mangan ora enak, ngombe ora seger, turu ndak iso angler. Sampun dangu sakitipun. 3 wulan. Gulune kemeng lumayan. Ngadeg maknyap nang konang-konang rada. Mungkak-mungkuk nemen. Tangane sing tengen. Sing tengen. Nah, gitu. Megar mak biar. Keri mboten. Bel gedes yo keri to. Oh Kiai bel gedes itu keri. Lah nek keri niku tegese sampeyan isih urip. Ngono. Wong cek ngadeg kaya ngene kok yo isih ngarani mati. Sampeyan isih urip. Sampeyan miturut panyawang kula disuntikno tekan ngendi-ngendi ora mari. Digawa ning dokter yen perlu luar negeri ora iso waras. Lah banjur tambane apa? Nyun sewu. Jenengan wiwit cilik biyen napa duweni kanca lanang sing cedhak bendina runtang-runtung
ngalor ngidul ning durung bisa ngungkapne rasa tresna kaselak rabi dhewe-dhewe. Nggih mboten. Nggih mboten. Iya. Wiwit sekolah sampean nandur tresna ning bareng tumekaning padha kodrat sing tumempuh kudu rabi dhewe-dhewe. Iya. Malah kadang kala nek jam istirahat pas jaman cik sekolah no sampean cocok noroki nokokne sarapan. Iya. Ada. Mergo saben dina weruh, mergo saben dina temu, ora ngira babar pisan obah jroning kalbu, ora ngira babar pisan obah hawa nafsu. Ing antaraning priya wanita ingkang padha nandur tresna, ing antaraning lanang lan wadon kang padha nandur bronto, lamun bisa ketemu obah jroning kalbu, obah jroning kalbu. Nggih mboten. Iya. Namun demikian kodrat kang sumandang nyapa tuh kecak-kecak nyapa. Namun demikian kodrat kang sumanding kono rabi dhewe sampean rabi dhewe. Namun demikian jroning ati terus nyawiji, jroning ati terus nyawiji, adoh ing mata cedhak jroning rasa. Iyaw ora. Pun kelima niki. Final. Sing sampean kangeni ngarepe A. Sampean kangen karo Arjuna ya ora? Tobat ngaturaken pangapunten awit sedaya kalepatan kula kinten paduka tiyang saudon telu saurupan tinipun jebul paduka menika Kyai ingkang waskita winama ing dewa. Kula kangen kaliyan Arjuna Sang Kyai. Nangis entuk ning aja daerah kene. Daerah sensitif. Sampeyan nek nyedak-nyedak ki iso kluget-kluget dhewe, ngoten. Iya ya ampun. Sampeyan arep ing ndi? Uyuh. Gusti nyuwun ngapura. Layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora waras, layak ditambani tekan ngendi-ngendi ora bergas. Tinemune jebul dicedhek karo Kyai Dawaludin, tinemune jebul bener. Ya sampean wis urip dhewe-dhewe, serabi dhewe-dhewe, wates saiki ana pageri kangen entuk ning kudu nganggo wates, kan? Kabeh eling-eling kono ya wis bebrayan, sampean ya wis bebrayan. Nek dikandani malah mlengos. Nyuwun sewu slerekanipun dereng dipun. Ya Allah, ya Allah. Lah wong slerekane mloto diunggahne medune. Ya Allah. Nyuwun ngapunten Radi Lancang. Nggih. Pripun paduka saged nemokaken kula kalih Arjuna napa mboten? Nggih, pripun nggih. Sampeyan nunggu 15 dina. 15 dinten? Heeh. Mengke Janaka Pak insyaallah putraning pangeran mengke mriki cae. Ya ampun. Mengke kula ketemu kalih Janaka. Nggih. Ya Arjunaku, ya ampun. Napa saged ketemu? Nggih. Watone sampean mulih dhisik, engko nek wis 15 dina rene meneh. Mboten kula tak nginep mriki mawon. Lho, nginep mriki. Nggih, kula sisan badhe ngaji teng mriki. Kula pengen saged alif bakta sak jem kak kok dalro ja. Ainukin. Ning mriki kamare nggih sak wontene lho, sak wontene. Mboten wonten kasure. Mboten napa-napa penting kula petuk Janaka. Nggih. Belok kanan pun teng mriku. Monggo Panembahan. Ya. Yo sapa iki jeding? Kula Sang Dewi. Gathotkaca nggih.
Lha ndang metu wae yo aku goblok pipis lho jelur nganti nonong koyo ngene iki. Nggih. Kok tak medal riyen. Nggih. Medal. Kowe metu aku tak mlebu. Yo lawange tak tutup aku tak dodok. Gerajak. Yo ya ampun ngisor iki kalen to, Mbak. Layak suarane gemuntang. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Amma ba'du. Nah, penuh rupiah. Aja dilek. Rut. Wonten dawuh panemban. Kowe arep nyang ndi? Badhe medal pados angin. Aku arep salat tahajud. Engko nek enek tamu arep ngrubeda aku, singkirna ya. Kuwi mara bahaya kanggone pertapan Sumurjara Tunduk. Nggih, wis tak dawuh. Tindakno.